mergo panjenengan jejering piyai kakung ning ora duwe adeg-adeg. Ora duwe iman sing apik. Anane mung kepengin ngumbar angkara murka. Anane mung kepengin ngerusak kabeh para wanita. Nggih mboten. Duh nimas pepujaning wangi. Matur nuwun kowe kang bisa ngandhani. Nek ngene iki genah. Gelem nulungi aku. Nulungi sing Kang suwe dadi duda. Tulungono tak anggone tamba kecut. Ora ketang sak dlerengan. Esemu sira wong manis. Kanjeng Adipati. Retno Sekar kepiye? Pupung dereng kebacut. Panjenengan wurungaken. Panjenengan badhe tresnani kula, ugi anggen panjenengan badhe mbalela wonten kraton Jenggalapura. Dipun wurungaken. Aku kudu ngurungake gegayuhanku ngembrukke negara Jenggalapura. Inggih. Aku mung golek sing jaltine bener. Aku apa-apa sarwa kleru. Apa-apa sarwa kleru. Mung siji kowe yen bisa nambani larane atiku. Aku leren dadi wong ala. Aku ora bakal ngrubuhake Jenggalapura. Perkawis kula kalih keprajan Jenggalapura menika kedah wonten pilahipun. Jenggalapura menika kraton. Aku lah menika tiyang duwe nalar, duwe rasa, duwe pikiran. Kowe gelem tak pundhut garwa. Kowe gelem dadi bojoku, Nun sewu. Tiyang badhe emah-emah. Badhe mangun brayan menika kedah mawi landhesan tresna kindresnanan. Nadan panjenengan tresna dhateng kula. Ning nek kula setitik kemawon mboten wonten raos tresna sing kasar dhateng panjenengan mboten badhe kelampahan gesangipun ing sak mangkenipun manggihaken ayem tentrem. Ayune tumpuk dasar manis ayu lembut. Kanjeng Adipati, panjenengan menika mboten lingsen napa pripun to? Panjenengan menika dipati ing Blambangan, disembah kabeh kawula ing Blambangan, Narapraja ing Blambangan, kok lekas panjenengan kaya jatilan iki lho. Apa ra isin? Adile pati kaya ngono ndah kawulane. Duh wong ayu kandas luas merati. Wis angel. Angel tuturane nek ngene iki. Pait. Aku kaya ngene iki tak rewangi meguru ning gone Mas Sutarto. Oh, dados panjenengan anggone duwe lekas sing kaya ngono kuwi meguru ten ngene Sutarto. Dados panjenengan duwe trekah kaya ngoten niku to? Ya mbak ngendika aku bisa keturutan nanging nek aku wis kelakon ngerabeni kowe. Monggo prasityaning manah kula. Kula badhe masrahaken jiwa raga kula, pejah gesang kula, katresnan kula, pati urip kula kalian priya ingkang dados gegantilaning manah kula. Priya sing kula tresnani, sanes kaya panjenengan. Manuta sira wong ayu